dan pemudi, generasi penerus bangsa, yang saat ini berkenan hadir untuk menyaksikan sajian kami terakhir, yaitu nomor urut 17 dalam rangka Festival Wayang Indonesia tahun 2008 di Taman Budaya Yogyakarta. Hadirin, inilah kontingen Pepadi Komda Jawa Timur. Pepadi Komda Provinsi Jawa Timur dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi menyajikan lakon Abimanyu Ranjau. Sinopsis Abimanyu Ranjau. Barata Yuda, perang besar antara keturunan Barata telah dimulai. Padang Kurusetra banjir oleh lautan darah. Bangkai-bangkai prajurit berserakan. Bagai daun-daun layu yang berjatuhan dihempas angin musim gugur. Kesatria-kesatria di pihak Kurawa maupun Pandawa dengan berani bercengkerama dengan maut demi sebuah kehormatan bernama Sumpah Prajurit. Abimanyu sang kesatria pemberani tertunduk menahan malu. Pandawa tak mengizinkannya berperang karena selalu mengkhawatirkan keselamatan Abimanyu. Kedua istri Abimanyu yaitu Siti Sendari dan Utari pun bagaikan rantai yang selalu membelenggu kakinya. Sementara itu di medan Kurusetra, panglima perang Kurawa sang Guru Drona menggunakan siasat perang Cakrabuya. Puntadewa terjebak di dalam Cakrabuya sehingga nyawa sulung dari Pandawa itu berada di ujung tanduk. Sri Kresna tak lagi punya pilihan lain karena hanya Abimanyu yang mampu menghadapi siasat Cakrabuya. Sri Kresna lalu memerintahkan Abimanyu untuk menyelamatkan Puntadewa. Dengan gagah, Abimanyu melintasi Kurusetra dengan kereta perangnya. Kecerdikannya dalam menggunakan siasat perang mampu memutus lingkaran Cakrabuya dan menyelamatkan Puntadewa. Abimanyu tak mungkin lagi dapat lolos dari kepungan musuh. Ribuan anak panah dan tombak kini terarah kepadanya. Namun, tak sedikit pun ia merasa gentar. Senyum kepuasan tersungging di bibirnya. Ia buktikan pada dunia bahwa Abimanyu layak menyandang gelar Kusuma Pahlawan Bangsa. Dewan Pengamat dan para hadirin, inilah sajian Pepadi Komda Jawa Timur Ki Cahyo Kuntadi dengan Abimanyu Ranjau. Selamat menyaksikan. Thank you.
jejiman ting tilam sana. Liring mupandam kamertan setemah kuomong rabo soto ning kayun. Pangeran pangantikan kang mangkono dadi wiworo kabagyan pertiban ngrihirsi mangsa ketiga pada paling puspa layu ono pengarep-arep bakal semu nanging pangeran wong wadon sirnakno rasa sangga rugi para gage maturune mas apa kepara nyata lamun mung tari kang dadi tonging penggalihmu cundhukku mung sira mas umay jagat kurping langit ora ana wanodya ingkang tak tresnani kejaba mung nyanyi utara kok kena tau gemi tenan panganti kamu ujar ngake wong lanang sok demen cidro yayi bidanget no prasapaku yang nanti katris nani abimanyu pinirak marang wong wadon liya mugo patiku besuk harinan jam kamat sajroning perang gedhe
Hengtias tangkapadane engse. Kasang soyo ing turido nuwun sewu ngenak prabu kene menapa kok hanggul kendelan kewala semuning wadana sajak kok gel kagelan ing penggalih nggih wakeni juwa raos manahku paman sekuning siang ratri bocah taken lokal nawi mboten preso jalaranipun nggih kula mangertos kok nggih kanang prabu Joko Pitana gelo ing penggalih karena satu kali sesepuh ingkang ginadang-gadang saged mungkasi berapa yudha keporong boten saged nyintasi damel nggih pratitis atur sampean ojo meneh kok ngrampungi gawe yudha kekuatane bendho kemawon boten saged pandita kinare wangsit pindho kumpang acape tawang susuh angin ngenting goni luli walo gembal manyar-manyar anak Prabu Joko Pitana kula menikot yang sepuluh ger kula waktu sampun malih kok paduka sendu kados pekaten dia namung binalang liring kemawon kula sampun tanggap kula sampun raos ger nggih dinten menika nggih kula nedya mongkasi Bratayuda kanthi srana olah gelar baris nalaripun kados pundi Bratayuda badhe kula wiwiti kanthi gelar baris nakara biyuha nggih sinebat supit kurang sabete supit kurang nyemangke supit kanan tuwin kiring kangkas saged anjajari kretan anak kula pun Puntadewa menawi kadhanipun Puntadewa sampun saged kinepuk gelar baris kula wiwahi dados cakra biyuha ing winangun ubenging rada inggih kanthi cara mekaten mangke gampil nyedani Puntadewa nggih walajan nuwun sewu nggih Prabu sampun kesesel suka ngawarta sutel lan ngrumiyin awit cakra biyuha menika ugi wonten pengapesanipun monggo bab menika nate kula wucaraken dhumateng anak kula Pujanaka Tilarkudara nah cepatos rancak rantaman ing mangke Janaka Werkudara kedah dipun singkiraken saking Tegalpuru lan Kumbi lajeng sinten ingkang pantes nyangkul jejibahan menika apa saking mamanggih kula tanasane kejawi anak Prabu Wresaya kepingin anak Prabu Gardawati Yayi Wresaya putrine Yayi Gardawati apa sira sakon saguh mikirake Janaka tuwin Werkudara saka Tegal Kurusetra pengadara kok ora tanpa datek kadang kaping kalih kula ing sagah abeng yasa kaliyan Janaka wonten sakjawining Tegal Kurusetra kok ora yen to tilo kados mekaten Werkudara badhe kula tatak bondo itu wonten kisiing segara kidul Agus kalamerku ya mangkun. Anak Prabu Joko Pitana daya-daya pun bapa nyuwun pamit saperlu siaga mranata prawadya bala. Sembah kula ing miring cekar paduka Bapa Durna. Thank you.
Prabu Resoyo tibrakno iblis tenan. Awas! Yeah. Hey!
ini Durna bakal kelakon iki. Ya. Hei, para prajurit. Ora ana barismu dadi cakra biru. Kepungan kretane pun tak dewa kali. Sekarang
kawis tinggal sepo sepilih rasa paksamu. Sesekarang kapi layu ler bilo kalau tinggal Matian mino-mino yang palung bakal tamringas mulai lumpuh lelumpani wari ler bilo raos meringsa ongko wijoyo. Nadyan garpe kali Dewi Utari yang Siti Sendari tansah hubel nyakap alandi parantini datan uwar birat sungkawaning griyo pramilmu ngatep bak jojoa tampil mentis sakedam sakedam ambek kos koyong ular sobat jalan mancing palakan kusitro. Neng panggap betabat lir hamilu susah yang tak bisa mus pake nipan doa tanpono tumut pangeran wiwit esok kok mau tansah kendel suka nganyar-nganyari pangeran inggih pangeran kula turi welas dhumateng Raden Ayu Tari panjenenganipun nedheng bobot sangang condro mesaken jejabang ingkang kinandhut menawi ngantos kumut amandhang dukito Yayi opo wis sak mesti mesin jeneng bojo teko malah ngewu-ngewu rasa. Opo dianggep abimane wis ora eling daratan. Ora ngendi parangku tansah ditutake bojo. Tetas sangar jangkahake suku tansah ndok gundeli kampungku. Pangeran aku wis rumangsa ketitipan roh wawit biji sing dak kandhut. Mula bareng slagam penek lan padhetan aku mung kumudu nyuwun dawuh panjenengan. Aku rumangsa mireng. Dene para kadang putra pandu padha sengkut magut palagan. Wani ngorbanake jiwa raga tanpa miris mulat gelar marus. Yo kene abimane mung tansah kinurungmu duwing pakuwon rumeksa pepungkuran papaning prajurit kang nandhang rugo banjur besok kapan tumanjani kasekten sing ndak wedi yayi paduka kalenggan akan wonten ing mriki mboten ateges karemehaken pangeran malah keporo pepunden Pandhawa masrakan kawijenganipun awit kridane mengsah menika sewu margi tinempuh saged ugi anggebak saking wingking iki Bratayuda. Bratayuda mono dudu perangan yang awrawuh tegese ora kena nyolong laku mula yen abimane mung tansah tunggu kemit kula mangkene bebasan waspro lungset ing sampiran
Langlangi trio mengu-mengu Mangun kunkan buan rimang Lerleno tanpo kanen Sumitro parang migrati ni siap di prato ikini Aduh kakang mas ngatur unimu Bilih Dinten samangki Romo Arjuna tuin Komar Udoro milar saking palagan Satemah barisan Pandhawa kecalan kegiatan Malah kepolo dinten samangki Wabunto Dewa kapikut gelar Cokro Biro Daru pangandikanipun Wondorowati Kawilu jengani pun kubunto diru kapasra kematang paduko kagangkat dimanyu jagat diru bako Yayu Sumitro sama Pak Nokreto Yayu Danmas ndak bedai gila cokur biuhu linggi sedikong istakel jauh paduko kagangkat Hawin abdi manyu mau kebuntuh dini pengangen-angen Nyoko wangi ni nganti ngelakon Sawinci-winci ni tindak pikapin ora bisa pinisah-pisah Kadangan kebongkot ngelakon dino ikilan sing bakal tekopi sesambungan Yayi Si Romo no garwani satrio tak kira ngoraki uran parang garwani ngabdi manu Satrio bilo no sobongso yakti kudu wani Wani murbanaki jiworoko inokopi tukon kamulyani kebrayan Muloyen si adi muktangsa kebundet kampuku Bodo karo tarian juru kacin terakan kebundet Pandu caritane satrio lenuwe Kang Marti mrengkau ta raman tidak menjuruni pasang dan sekatan jukuyo pinaku motro kaget Dewi Utari yang Dewi Siti sendari dwimi danget pangan di kanisan bimanyu wau to soyo kendo bangku ketinggal wakalik rakyat kau sangat bimanyu yumilar mancing palagan Thank you.
kang padha aranten abece besok aman demotaris pohong aduh ngaturaken ketiwasan Bapak Durna ana pangger jaya jeta wonten kereta perang ing nampak ubening cakra biha satemah punta dewa lolos saking kepungane gelar dalah ora pangling kali kereta madukara Kyai Danmas cetha kae putra madukara si Abimanyu nggih jaya jeta nadyan punta dewa lolos saka cakra biha ni bakal entuk ijo si Abimanyu mula serantek nusantara cara yang Abimanyu lo menggulik pak barisan pati nih Abimanyu tak masalahnya marah si roh jaya jatuh udah dikit tambahin berkah panggis di macam bukan kaprayangan yuk ya Kakang Mas atur muni mobil wong uta dewa sampun kuwal saking cakra biyuha namung kemawon tangkeping gelar perkelengan samangke ingkang sampun kula tunggal sampun kula pedhet dinten samangke tangkep malih ateges kula lan paduka Kakang Mas kinepungi mengsem Kakang Mas menapa kepareng kula bandhangaken kereta nenggal cakra biyuha wangsul makempal kalian barisan pandu malik Yayi Sumitro orang gampang wal soko cokro biyuhu malah dikelenggan iki gagi kaya sawangan Yayi katon wa Prabu Duryudana nitih Dwirada lak ngelak mikrito Yayi Broto Yudho bakal tak rampung kanthi srana merjaya dijogole kula wae
Kyai Sumito. Yen siap dimiris parang blantaring gegaman kuwi mundur yayi. Ngatasi panah nganti kaya udan. Kreta mlebake wae ora. Cetha lan untuk siap dimengadul kewanen semanggen kang tanpa bukti. Sumitro kuwi mundur. Kyai Sumitro. Sumitro. Kyai Adikku mati. Adikku diri, adikku Sumitro. Gunggulmu, ngrungkepi darmu, doan demi nganti tekan pegating yenmu. Yayi. Kowe ora mati siyo nanging atimu mati prawira. Kuro enten ana pijalanku. Oh,
gue anggap untuk kosong ini. Ayo mati ya. Wow, emang suam roto jaya roto kerebutan abil mati. Mati tenang. Kuroh, ayo. Ampian kau yang mencolok, kebutan kau yang menjangan mati. Wopo majuo, majuo. Ndak kokok ketemu kue. Ia buktikan pada dunia bahwa Abimanyu layak menyandang gelar Kusuma Pahlawan Bangsa. Itulah kesaksian Cahyo Kutadi, Kondang Provinsi Jawa Timur. Hadirin yang kami hormati, sebelum meninggalkan tempat, ada sebuah pengumuman dari panitia. Nanti malam, pada saat pengumuman, semua dalang dan peserta dimohon untuk hadir mengenakan busana tradisi. Sekali lagi, kepada para peserta dalang Festival Wayang Nasional 2008, dimohon untuk hadir dan mengenakan busana tradisional. Hadirin, demikian sajian kami yang terakhir dalam rangka Festival Wayang Indonesia 2008. Selamat berjumpa nanti malam pada pukul 19 waktu Indonesia Barat dalam sajian.